Oh kancamu. Iya iya. Wah. Kasih setunggal lagu malih Mbak Elisa. Menika kalau mau wonten panyuwunan niki lumantar HP kan sak lagu. Oke. Nanti caosi ndak kecewa. Gelo. Dicaoske bersama seneng Mas velocity sing ya. Ana bentar. trial dulu ya. Waduh, kanggo. Sama video foto. Dan aku tak parani menuruti Agung kabeh. Kudune kowe ngenehi aku dhuwit lho, Gong aku nerokke kowe. Nok Tin. Baru bing dadi leader joget tuh ngene nganti ambegan ngene. Kesel ya. Ngapa? Jaluk ngombe. Ngombe. Ayo nyanyi. Tahu nyanyi. Kowe lho kowe nang kono. Iya lho. Arep mimi apa? Mimi apa? Susu. Tak jalangi marai. Susu teh apa banyu putih? Seneng iki. Seneng karo celeng iki. Sampeyan ki sia-sia ngono dadi ngono. Yuk. Siap, ojo angel-angel. Gawe apa? Gawe celeng. Gawe celeng. Celeng kok iki bener. Celeng. Ini gawe celeng iki biasane. Ora enek ngene. Sembarang iso. Sembarang gayamu iso, gaya celeng yo iso. Iki sapa lanjute? Yo. Mbak Dewi. Goyong ngene.